Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Kembali lagi nang channel Kang John channel. Jadi ki aku harap review bue untuk pesanan sate. Oke. Bue. Nah. Lah. Ye. Alhamdulillah, buat salah pesanan. Apa wi? Sate. Teklat ta? Kak. Pesanan sate tapi jangan ngecer sambel sih. Kene bakar ning kene teflone barang Dika tiba-tiba ndandak nang motor dikon ngekak ngareng. Dadi Kang Jon gak ning omah, Bos. Lah ndelalah HP-ne ning omah. Ya, terus ngonten misal to. Ladi bue sate nih. Bakar kene ae. Kan denane kuwi wis sakan to. Ini sate kayak terus perlu pengen 120 tusuk Beja. 130 Dia iya apa sate. Bu. Weh. wah iki 130 ki kita saiki ya Heeh. ini Kewakeh. 130 sate ini gemoy lho gembul itu kan dibakar mengkika to rencanane Rio Udah nanti wae. bang kan tiba tak mau yo lah pesanan sate ya nyundui lo siap apa tiba malah apa wi apa kayak Apa? gurih oke Bumbunya apa? sambal kacang ini marinasi tak marinasi Tak kayak? tuh dia mau kok nyundui sate kok malah Enggak. nah bakar nih gini Rit Nanti yang kompornya tipis tak ki bumbu sambal kacang. sambal Sate. kacang Sate. roti anu mbok cakot buatet gak kosa bos wong itu biasa gitu Iya. Bumbunya kuwi tak. iki anu bawang karo kecap Anu bumbu apa keh? anu to Sing di anu nakalah. marinasine ya Enggak. Sing bumbu sam oh anu request-e pakai nganti sambal kacang ora nganggo apa ki sambal ireng keh. oh kowe pengen nganggo sambal kecap Enggak. pengen Tapi enaknya sambal kecap. enak oh bangun nanti jeruk nipis Jeruk anu keh. Jeruk apa keh? Jeruk dong apa? Lah iki anu bakar sate. buat nganggo teflon ae aku prak nganu apa wi ngekak ngareng karo dene nyerap pecus jadi enak ngareng Gendut-gendut. lah sedikit lah jadi aku iyalah Iyalah. Kena petok nang ndi? Wong trennya kok Rene.
air, Bos. Ini iso mateng ya. Menyate nang ngene iki. Nol koma peteng gak? Beda kan? Padahal nyemprot, Bos. Nyemprot, ngopeni tamburan. Terus apa kayak? Apa gak? Rene. Nah, ini kan makan sepet. Ini ceritanya tak sambine karo masak ibu. Ya. Kan suka berenang kan? Suka kan? Ya, Sedikit banget ya. Badal. Cucu. Iya. Nah, adalah. Pas di kanggo kok jam pira iki? jam Duh, ampun diri kan. Segar. Hah? Nek es mateng ya, Bos. Ki satene es mateng. Apa wae dadi bungkusi mendunge peteng kok. Banjir. Siap. Waduh. Lege. Aku mau diusaha catering ya jelas berarti. Basah. Pitek kajan. Lak mendung. Gak ketok mendunge. Paling kono lho sing peteng. Kono. Justru kono iku sejati. Bisa mulai. Aduh. Wis mulai. Kayak mulai pas. Ki apa tabun iki? Sate ya. Nyate, Bu. Sido. Sudah. Awas. Klemen-klemen. Kate lampune. Sik. Lampune peratan ke omah kok. Ya, ini pegang. Ya apa, Bos? Ayo. Yo. Ya apa ora bakarnya anu? Dia mah ngeteni Rio nyemayani jadi bakarno lho. Lu butuh biji piro? Butuh LPG piro lu geni karo mekan kok. Ora wae menang nganggo bakaran sate kae yo. Bakaran sate wis nek iso ngekak marem. Wah, emang ngeteni Rio dibawangke bakar kok. Bakal endi? Karo pakai Dika. Wonge. Nang dhewe. Dadak Dadak motor motor. nyaine rong mulai. Ora apa wae dadak motor. Raro. Panas di kelimput redi kumle, Mbak. Wah, buang jublok uang ae biar. Pakai metu nang e. Sapa? Anu kancil. Kancil. Nyemprot pas ngene. Sakuku apa kok kotor. Tang ya cek. Salah lali rata kecap. Tetep iso lah. Bidah anu apa kuwi mendong lah.
Mateng. dan nggak bisa mengeterkan ini nanti. COD. Lha iku piye anune? Anu ngeterne ya? Iya. Udah peteng lho, San. Lah iya makanya ki gobyos. Digedakan salahe rata kecap iki lho. Nanti nak kita gitu. Sitok iki ya. Kecap iki. Kau sepatnya. Ya. Lah, plus di tempat. Enak-enak sastra. Lah kan denane nggih sate kae to. Iya. Saloke delok YouTube-mu kok. Mau dia ae pesen. Yo. Kondi. Yo wong kae. Baik, wingi saya mundur saya backlat ta. Yo kae to. Nah, kayak gini. Itu kon kene buat tok apa iki iso ngalah. Ini berarti minggu kudune sore ngeterno jane wae ya. Jane ya. Ayo mendung kendang-kendangnya kaya Mus banget. ini yang arep kadet krek catering. Ya ora apa-apa nggak bisa ngalami. Kok ngalami. Tendang mendung peteng gedet. Kalire banjir kok. Kopak longor ta ora iso. Iki nak kembali makan. Mana? Anu, Peteng ah. peteng. Kan mesti jejar. Kurang Pak alamune wi anu asli kurang dhuwur. Kuwi. Makane backlat ya. Lepas. Kalau lemes gitu. Terus aku lah baru ngaret. Bisa gua awal wis ngalor gitu. Ki jam anu. Jam 3 kowe. Masa? Heeh. Layak. Hebat. Hebat kan donda-donda hebat. Oh, saking ben bocor nanti punya. Ini sebuah motor. Sementara ini kendut terus, seminggu rencananya motor tak dandakno. Seminggu aku semayan kali ya, ayo seminggu aku anu tendangane beda. Soalnya ninggal. Waya medun mesin motor. Hah? Dina menang isar kono. Lur. Kan ada aku ki jar kadus kena sate ten jebambrang niki kok ya gak doyan sateku. Kira tau biasa mah. Alah, Ono blas iki. tidak jaran Ya nyumbur. Mbak Sita. Lho, enak-enak wae. Di sate soalnya akeh sing pesen. Soalnya biasanya kono wi Kengken mate sing gak omah. bulan puasa Biasanya bakul panganan. apa wi jualan biasanya nek foto terus pokoknya sayur-sayur matang lah, sayur matang kayak Kayak Yo. malam iki. iki apa wi biasanya ngono tapi iki berhubung sing belon terus apa nih kuwi nggon jago kayak serawani lagi serawani terus di ngono iki kontane tak kirim kene pokoknya sekian dan terima kasih iki tidak video-video berikutnya jadi pasah salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.